Pak pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak wak pitik. Oh. Berarti dhek panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean ki? Sampean ki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Hah? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entas doyan. Ya ora. Gombal digoreng Doyan. brakas. Asli brakas kok gitu. Sik to. Piye kuwi? Iwak pitik entas doyan, Mas. Ora. Gombal digoreng Doyan. layang dur kuwi sak lemari entek. Gombal digoreng malah ngemos. Bos. Apa? Aman salat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ki. Salatku semedi ya. Lah nggih, salat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula Iya, taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus salat umpamane ngongkon wong salat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampine Sik kok. goblok percelit. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Wes, nek kuwi tak serane yuda ben dijelasne. Sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. Hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya pamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa, Dik. Wong salat kok dikon. Kondi ngono kuwi, wong wedok jenenge ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar ya ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredit kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-patek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Lah cepet tau ngombe madu. Lah, mendina ngombe madu nah aku jarene kon sehat. Kowe tau ngombe madu? Ero madu. Madu asale saka apa? Lah goblok kowe iki. Pak madu iki asale saka bataku. Iya kok ana ya. Ngawur berarti ora tau e. Ya teko tawon kowe. Madu asale saka Tawon. Lah sebabnya apa tawon kok duwe madu? Lho sebab iso ngentup. Dadi apa ning donya? Lah lah enek sing ngentup mesti duwe madu. Anggere enek entupe Mesti iso enek madune. ora mesti. Lah nyapa? Kala jengkit Kala jengking. Ngomong apa kowe? Pak Deku sampe bungkuk ora tau ngrokok pedah ora godak kowe. angel sak omongan iki angel. Repot. Teruskan rokokmu, Bro. Ngono nyapa wong kuwi rokok iki nikmat to. Lah kowe iki jenenge ngrokok nuwun sewu kuwi apa roh merdine rokok? Ora roh. Lah kayak nek tetembangan nek sok tembange sok getuk asale saka telo. Biasane. Tapi nek khusus rokok apa iso kowe? Enggak karo. Rokok moro-moro mesti takok. Semang-semang omongi sing ngarang-ngarang. Ya isane lho. Rokok Moro-moro mesti takok. plerak-plerak Wong lemu ra iso ndodok.